Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya nggadahi wawasan, keyakinan lan iman kapitadosan ingkang estu leres, laras lan lurus kalian menapa ingkang dados piwulangipun pasaman suci. Ampun ngantos kula panjenengan nggadahi konsep-konsep utawi wawasan-wawasan iman sing klentu, sing sesat. Mila kanthi maneka warni srana mbuh menika buku-buku iman, kitab suci, piwulang-piwulang resmi pasamuan menapa dene kanthi srana media sosial kula panjenengan nggih kedah estu yakin bilih sumber-sumber ingkang kula panjenengan pigunakake leres lan valid. Ampun ngantos kula panjenengan keblinger merga maos utawi ningali video sing sajatosipun boten pas, boten trep kalian menapa sing dados piwulangipun pasaman suci Katolik. Awit nggih wonten ing media sosial sing bener karo sing ora menika angel banget le mbuktekake, le delok. Menapa malih yen kula panjenengan menika namung pribadi awam wonten ing media sosial. Sing fakta karo sing ngapusi menika nggih angel banget le nandani wonten ing media sosial. Mila kula panjenengan ampun gampil terpengaruh. Waosan Injil dinten menika ngetingalake kados pundi sepak terjang Gusti Yesus ingkang sampun misuwur, ingkang sampun populer. Menika nggih nuwuhake maneka wani konsep ingkang dipun tampi dening masyarakat Yahudi menggaing Gusti Yesus. Yen masyarakat Yahudi dipun suwuni pirsa sinten menika Gusti Yesus, kathah banget jawaban-jawaban sing boten sami utawi werni-werni, termasuk sepak terjang Gusti Yesus nggih dumugi ing nata Herodes. Lan nata Herodes rikala midhanget cariyos bab Gusti Yesus lajeng kemutan Yohanes Pembaptis. Kados pundi lajeng reaksi ingkang dipun alami dening Prabu Herodes? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 6 ayat 11 ngantos dumugi 29. Nalika asma dalem Gusti Yesus dadi kondang, Prabu Herodes midhanget wartane lan ngandika, Yohanes Pembaptis tangi saka ing pati, mulane kekuatane ndayani wong iki. Nanging wong liya kandha, iku Nabi Elias, liyane maneh celathu, iki nabi, tunggale nabi liya-liyane. Nanging bareng Herodes midhanget kabeh mau banjur ngendika, ora, iki Yohanes sing wis katigas janggane, nanging saiki urip maneh. Awit Herodes wis dawuh nyekel lan belenggu Yohanes ana ing pakunjaran
jalaran saka Herodias garwane Filipus sedereke sing kapundhut garwa. Awit Yohanes matur marang Herodes, panjenengan ora awisan margi ngalap garwanipun sederek panjenengan piyambak. Mula Herodes ngigit-igit banget marang Yohanes lan ngarah sedane, nanging ora bisa, jalaran Herodes ering marang Yohanes marga priksa manawa Yohanes iku wong mursid lan suci. Mula malah diayomi, lan samangsa mireng ature banjur kacimpuan ewadene remen midhangetake. Kacarita nalika ana dina becik, yaiku dina wiyosane Prabu Herodes nganakake bojana karo para narapraja sarta para senopati lan para priagung ing Galilea. Putrane putri Herodias nuli mlebu lan beksa. Sang Prabu karenan ing penggalih, samono uga para tamu. Nuli paring pangandika, nyuwuna sak panyuwunmu bakal dak paringi. Lan pangandika mau dikandhani sumpah, apa sing kok suwun bakal dak paringake senadyan separoning praja pisan. Putri mau metu lan matur marang ibune, menapa ingkang badhe kula suwun? Herodias mangsuli, sirahe Yohanes Pembaptis. Putri mau enggal-enggal mlebu sowan Sang Prabu lan matur, kula nyuwun tumunten dipun paringana sirahipun Yohanes Pembaptis wonten ing talam. Sang Prabu sungkawa, nanging margawa sumpah sineksen para tamu ora karsa gawe gelane putri mau. Sanalika nuli utusan prajurit kadhawuhan ngaturake mustakane Yohanes. Yohanes nuli ditigas janggane ana ing pakunjaran lan mustakane diaturake ana ing talam. Mustaka mau banjur diparingake marang putrane putri, nuli dicaosake marang ibune. Nalika murid-muride Yohanes padha krungu warta mau, nuli padha teka njupuk layone lan terus disarekake ana ing pamakaman. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang sebagian besar nyariosaken kados pundi Yohanes Pembaptis disedani dening Herodes. Awit rikala Herodes mireng bab Gusti Yesus lajeng kemutan Yohanes Pembaptis ingkang sampun ditigas jangganipun. Prastawa menika tentu dados prastawa sing nggegerake sak Yerusalem, kepara ya sak Galilea. Awit Yohanes Pembaptis ugi termasuk nabi sing kasuwur, nabi sing populer. Lajeng mlebet kunjara ning merga ana sing ora seneng. Injih menika ya Herodes piyambak, Herodias garwanipun Herodes lajeng dadi korban. Nah menika salah setunggal risiko lan tentu dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Nek awake dhewe duweni rasa ora seneng tumrap liyan, mbuh kuwi bojo, anak, wong tuwa, tangga teparo, umat liyane, awake dhewe kudu wani ngati-ati, aja ngasih efek dampak saka rasa ora senenge awake dhewe menika ngurbanake wong liya. Ingkang kaping kalih, Gusti Yesus ingkang sampun kasuwur kondhang kaloka pranyata ya anggenipun masyarakat Yahudi nampi menika werni-werni, termasuk Herodes ingkang mireng bab Gusti Yesus pranyata ya boten gampil nampi pribadi Gusti Yesus sejatine, malah mastani Gusti Yesus menika Yohanes Pembaptis sing tangi malih saka pati. Nah menika salah setunggal contoh kados pundi tepung kalian Gusti Yesus menika
gumantung pengalaman-pengalaman gesang kula panjenengan. Herodes rikala mireng bab Gusti Yesus langsung kelingan pengalaman kalian Yohanes Pembaptis. Mila tumraping kula panjenengan sami, pengalaman-pengalaman iman ingkang positif menika nggindayani kula panjenengan anggenipun tepung kalian Gusti Yesus sacara positif. Ning kosok baleni yen awake dhewe gadahi pengalaman-pengalaman iman sing negatif utawi anggenipun kula panjenengan nyawang menika sacara negatif, awake dhewe ya bakal gadahi konsep utawi wawasan tepung kalian Gusti Yesus sacara negatif. Contone nggih wonten ing sembayangan, nek awake dhewe rumangsa sembayangane ora kabul, ora kasembadan, awake dhewe lak terus mikir, oh Gusti menika mboten tresna, Gusti menika cetil, Gusti menika pranyata ora perhatian, ora peduli lan sapanunggalane. Mugi-mugi kula panjenengan sami sansaya nggadahi iman kapitadosan sing ngawuhake kawicaksanan, anggenipun asung kawilujengan lan kabingahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.